Iku syai'ani ono rong macem, yaiku at-tasyahhudu al-awwalu, maca tasyahud awal, tahiyat awal. Wal kunutu lan kunut, doa kunut fis subhi ing dalam salat subuh. Wa fil witri lan ing dalam salat witir. Fin nisfi tsani ing dalam separuh kang kapindho min syahri Ramadan saking bulan Ramadan. Pun kalau benten kene kita ingkang kita waos niki matan Abi Suja dulu utawa kita kenali adzan kalih iqamah, adzan kalih iqamah. Nek umpami pengen dijembaraken nggih kathah. Saderenge salat niku sunah napa mawon? Nggih adzan. Terus ngelampahi donga ba'da adzan, terus kemudian ngelampahi sholat sunnah. Ini manten-manten donga di antara adzan kali iqamah, terus kemudian qomat. Enten malih sadurunge manjing sholat ba'da adzan ba'da qomat niku ngagem siwak. Terus nek jam tamami sholat nggih kenek, iqamati sholat nggih boten napa-napa. Nggih. Dadi enten komando saking imam. Niku nggih termasuk sunah-sunah. Tapi secara global kali nglampahi adzan, nglampahi iqamah. Terus sakniki sunah ten lebeti sholat. Sunah sing dilampahi ten lebeti sholat niku mangke enten rong macem. Enten istilah sunah abad, enten sekali sujud sahwi niku abad. Jadi penting banget. Sampai-sampai nek kelalen iku ana gantine. Gantine sujud sahwi. Tapi nek sunah hayat niku sunah sing umpama mboten dikerjakne, baik sengaja utawa mboten. Nah, sunah abad sing nek ditinggalno niki secara lupa, tidak sengaja diganti kali sujud sahwi niku enten kalih. Nggih niku tasyahud awal kali doaku kunut.
Tasyahud awal niki sedua ten ulama sepakat nek tasyahud awal hukume namung sunnah. Kapan tasyahud awal niku? Nggih niku setiap berarti ten ngene salat napa mawon tasyahud awal niku. Zuhur ngeten nggih. Asar, terus maghrib, isya. Namung sekawan niki. Subuh mboten enten tasyahud awal, langsung tasyahud akhir. Salat wajib sing enten tasyahud awal nggih namung sekawan niku. Sing dilakoni tenggene rakaat kedua sabadane sujud sing kedua saderenge jumeneng rakaat ketiga. Ngoten nggih, sing kulino niki sepakat sedanten. Dan caranya dipisah. Enten diwasol, enten difasel namanya. Nek digabung niku berarti rakaat siji loro telu langsung salam. Niku nek digabung. Nek dipisah berarti rong rakaat salam terus ditambahi sak rakaat salam. Niku dipisah. Kira-kira kalau kesupen kalau awal mboten enten. Justru nek dikek tasyahud awal makruh. Mergo mirip karo salat maghrib, mboten angsal. Salat sunah madani salat wajib mboten angsal. Pun tasyahud awal pun sedaya sepakat. Nah, sing kedua niki. Nggih niku sunah abaat termasuk ngelampahi doaku kunut. Doaku pomo ana niku mangke beda malih. Enek sing saderenge ruku, enten sing sabadane ruku, enten niku perbedaane tasih enten. Nah, sepertama kunut niki enten napa mboten? Niki ulama beda pendapat. Sing mungguhe Syafi'iyah rata-rata teng Indonesia wonten disunahkan. Tapi sing lintune Mas Tani nggih boten disunahkan. Sing disunahkan kenging napa dalile. Nah, ngenten. Kanjeng Nabi niku nate nglampahi doa kuno. Suwene saulang. Sing doa kunut niku ndongakno cilaka teng nggene siji kaum. Mergo kenging napa enten siji kaum sing mateni sahabate Kanjeng Nabi mergo dolim. Dadi kanthi dolim mateni sahabat Kanjeng Nabi ngutus sahabat. Ten siji kaum kangge dakwah mulangi Islam tambah dipateni. Kanjeng Nabi duka. Akhire ten salat didongakno muga-muga sing mateni sahabatku cilaka niku didongakno ten salat. Dadi doa kunut. Suwene sakulang. Terus akhirnya napa niku dinasehati kali Allah, dielingno kali Allah. Ora apik nabi ku ndongakno elek nang siji kaum. Terus akhirnya nabi ninggalno. Nah, niki perlu dikorek napa perlu diperjelas. Ninggalno niku ninggalno napa? Ninggalno ndonga elek napa ninggalno donga sama sekali. Nah, ternyata niku dirinci, ternyata niku mboten ninggalno donga tapi aja donga elek. Nek donga sing apik. Umpama enek sing elek ya didongakno mergo supaya dadi apik. Sing paling jelas malih teng ngene Sahih Bukhari. Niku Kanjeng Nabi nglampahi doa kunut teng ngene salat subuh hatta faraqat dunya, sampai Kanjeng Nabi kapundhut sedo niku. Dadi Kanjeng Nabi intakola ila rafiqil ala, mulai disyariataken niku ngantos sedone Kanjeng Nabi, wafate Kanjeng Nabi nglampahi doa kunut subuh. Nah, cuma mangke ulama beda pendapat, kunut subuhne niku sakderenge ruku apa sak bare ruku. Pas iktidal napa sakderenge. Niku ulama beda pendapat, tapi sing jelas Kanjeng Nabi ten Sahih Bukhari niku Kanjeng Nabi nglampahi doa kunut subuh.
Terus enten sing mboten sepakat, sing ngarani pendapatnya mboten katik sunut subuh, tidak disyariatkan sunut subuh. Iku mergi kenging napa? Karena memang wonten nggih hadis Kanjeng Nabi saking sahabat niku ditanggleti kali santri ini. Enten sahabat ditanggleti. Bapake tepatnya ayah tanya. Bah jenengan kan sholat ten wingkinge Kanjeng Nabi, wingkinge Abu Bakar, wingkinge Umar, Utsman, Ali, nate dadi makmume. Niku sedaya napa nglampahi doa kunut ngoten. Terus bapaknya jawab, aku tahu sholat dadi makmume Nabi, makmume Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku mboten kunut ngoten. Muhdats, perkara sing anyar. Niku. Nah, ten mriki akhirnya sing digawe dalil oleh ulama bahwa tidak disyariatkan ngelampahi doa kunut, tidak disunahkan. Bukan haram, bukan haram, tapi tidak disunahkan ngoten mawon. Aja sampai ngarani haram. Nah, tidak disunahkan. Nah, terus napa niku teng hadis lintune malah nyebute mboten muhdats tapi bid'atun. Nyebute bid'atun. Nah, niki sepanjang masa akan terus seperti ini. Nah, kita umat-umat biasanya enten niki kantun milih mawon. Milih sing nderek doa kunut, nggih monggo tanpa menyalahkan sing mboten kunut. Pengen sing mboten kunut, nggih mboten napa-napa tanpa menyalahkan sing kunut. Fleksibel mawon. Toh kunut gak kunut niku mboten sampai batalne salat. Sak wanci-wanci kok jenengan nderek sing kunut terus nderek kunut nggih mboten batal salate. Jenengan sing biasa kunut terus nderek sing mboten kunut nggih mboten batal salate. Santai mawon. Mergo hukume wau sing saking pertama hukume namung sunnah. Nah nek napa niku nek kula pribadi ngarani nggih doa kunut disunahkan, tapi niku wau mboten sampai batalne salat umpami mboten dilampahi, mboten masalah. Mboten masalah. Karena Kanjeng Nabi niku hatta faraqat dunya niku kunute dilampahi sampai akhir. Terus kemudian Kanjeng Nabi sing ditanggalno mboten kunute, tapi carane ndonga niku aja ndonga eleke. Jadi tetap ndonga tapi mboten ndonga elek. Isine ndonga niku maksudnya. Nah, terus enten kaidah ngenten niki sing kula seneng. Idza ta'arada an-nafyu wal mutsbit, maka kuddima al-mutsbit. Nek enten dalil sijine ngarani sunnah kunut, sijine ngarani gak sunnah kunut. Iku sing dimenangno, sing didhisikno sing pundi? Sing menetapkan, sing ngelakoni ini. Ada satu doa melaksanakan, ada satu dalil Nabi melaksanakan, ada satu dalil Nabi meninggalkan. Nah niku sing dipilih sing melaksanakan. Karena ngenten logikanya mudah. Perkara sunnah iku gak kudu dilakoni ben dino. Sekali dilakoni, setelah itu tidak dilakukan, selama tidak ada nasakh atau penghapusan hukum, maka selamanya akan jadi sunnah. Sehingga Nabi niku nate nglampahi pisan mawon empun dadi syariat. Selama Nabi terus tidak menghapus hukum itu. Sing wingi aku nglakoni gak sida, mboten. Kaya tarawih niku. Nabi ku tarawih kan mboten tiap malam puasa. Namun beberapa kali tok, tapi akhirnya kan jadi hukum semua malam puasa disunahkan tarawih. Logikanya mudah ngoten. Oh niku doa kunut. Terus doa kunut niku mangke maceme nggih beda-beda. Maceme enten 3. Enten namine kunut subuh, enten namine kunut witir Ramadan, enten namine kunut nazilah. 3. Kunut subuh niku doa kunut sing dilampahi tenggene salat subuh, sing nglakonine sak badane ruku niki madzhab Syafi'i.
Jadi dilakoni tenggene salat subuh rakaat kedua badane rukuk. Jadi bada iktidal niku sing pertama. Sing nomor kali doa kunut tenggene witir Ramadan. Nah, witir Ramadan niku tenggene napa niku wulan Ramadan kita niku kan lebih disunahkan untuk melaksanakan salat witir di samping salat tarawih lho gitu. Salat tarawih. Nek salat tarawih khusus Ramadan. Nek salat witir kan sepanjang. Terus di luar Ramadan yo disunahkan, di dalam Ramadan lebih disunahkan. Nah, nek witir tenggene lebete wulan Ramadan niku sunnah ditambahi doa kunut kapan? Gene malam 16 sampai malam terakhir Ramadan, sampai malam terakhir Ramadan. Jadi separuh sing kedua mulai malam 16 ngelampahi doa kunut. Kapan niku nggih? Rakaat terakhir. Nek umpami jenengan witire kok 3 rakaat nggih berarti rakaat ketiga. Ba'da rukuk ngelampahi doa kunut. Lan doa kunut niku terbukti disyariatkan mergi napa? Nabi mulangi doane. Niku terkenal kan? Allahumma hdini fiman hadi. Niku kan terkenal. Niku saking Nabi niku, mboten karangan ulama niku. Sekarang Nabi berarti nek Nabi mulangi doa ya berarti disyariatkan. Loh, napa mesti nganggo doa niku? Mboten kudu. Niku namung contoh bahwa doa kunut niku isine ndonga. Jenengan namung maos robana atina niku sampunan pun dadi donga. Pun dadi doa kunut. Niku sing kedua. Sing ketiga enten namine kunut nazilah. Kunut nazilah niku napa? Kunut sing diwaos khusus wekdal wonten musibah. Sing musibah niki musibahe amah rata kaya temben corona. Corona niku kan rata, mboten namung Indonesia sak donya nek kabeh. Terus kare para ulama MUI termasuk Nahdlatul Ulama termasuk niku ngedalaken fatwa, ngedalaken apa niku himbauan masyarakat kengken ngelampahi kunut nazilah. Kapan nglakoni kunut nazilah? Setiap sholat ngelakoni doa kunut rakaat terakhir badane ruku. Jadi mirip kayak subuh. Jadi zuhur kunutan rakaat keempat badha ruku doa kunut. Mangke ngasar gini. Rakaat keempat badha ruku maos doa. Salat maghrib rakaat ketiga ngoten. Setiap salat bahkan ten salat sunnah ugi disyariatkan sampai ngoten. Karena darurat. Demben kula alit kula sing kemutan niku sing diumumno teng masjid zaman cilikan kula niku krisis ekonomi niku, krismon niku Pak, tahun 98 niku. Niku ulama nggih ngumumaken menghimbau masyarakat kengken ngelampahi doa kunut nazilah. Jadi setiap sholat bahkan Jumatan tenggene rakaat terakhir badha ruku ngelampahi doa kunut. Pun niku sunah abaat. Nek ditinggalno mboten sengaja maka ngelampahi sujud sahwi disyariatkan. Tapi nek umpama kelalen gak tasyahud awal, yo kelalen gak sujud sahwi utawa sengaja gak usah sujud sahwi, maka yo nggih mboten napa-napa, mboten sampai batal karena namung sunnah. Jadi konsekuensine ninggal sunnah niku nggih hukume nggih sunnah, mboten sampai dadi wajib. Kok sengaja mboten nglampahi doa kunut utawa mboten nglampahi tasyahud awal, berarti nggih mboten disunahno nglampahi sujud sahwi. Tapi nek kelalen kadung keblabasen. Nah, nek keblabasen mboten angsal bali. Rakaat kedua mestine tasyahud awal. Tapi piyambake keblabasan wis jumeneng, wis ngadeg, drek nonton. Utawa posisine niku luwih cedhak teng ngene ngadeg.
maka balik mboten angsal. Dielingno makmum subhanallah mboten angsal balik. Karena kesunahan niku nek sampun ditinggal mboten angsal balik. Nek balik hukumnya batal. Tapi nek masalah kewajiban rukun sholat kok ditinggal wajib balik. Lah mergo namung tasyahud awal utawa doa kunut nek ditinggal maka mboten perlu balik. Ngoten nggih? Oh, neten sing ditambahkan babakan apa niki sunah adriyah sunah hayatin bijing watas soal sunah hayat niki ten mriki enten 15 bijing sunah hayat. Cekap nggih? Enten, Pak. Enten monggo. Jadi mengatakan masalah sholat witir dengan waktu yang paling akhir di sholat witir atau yang pertama itu kalau misalnya sholat witir itu dijalani sebelum sholat tahajud atau hajat itu boleh apa enggak, dan yang terakhir sholat witir atau sholat tahajud itu kira-kira jam berapa, Pak? Oke. Paling akhir itu. Nggih. Sholat witir niku kan gadhahi wekdal. Wektale badha sholat isya sampai saderenge wektune subuh. Ngoten nggih? Oh niki calon paham. Nah, terus berarti nek badha isya, kan mulai badha isya. Berarti sholat witir dilakoni mari isya langsung pas. Nggih, mari ba'diyah isya terus nglakoni sholat witir. Angsal mboten? Angsal, monggo mboten napa-napa. Fi awalil waktu mboten napa-napa. Dilakoni saderenge tilem, mboten masalah. Jenengan jam 12, jam 11 badhe sare, tak witir sithik dhisik 3 rakaat, monggo mboten napa-napa. Tapi utamane niku dilakoni fi tsulutil akhir, sepertiga yang terakhir, dukure jam 2. Niku wis gampangane ngoten. Niku sing utama. Dan di sing utama niku didamel penutup salat sunnah malam, didamel penutup qiyamul lail. Niku utamane ngoten. Tapi nek umpami jenengan pun ngelampahi tenggene wektu awal. Nah, rata-rata kan nek tarawih kan digandengan kali witir nggih. Badhe tarawih terus ndonga terus witir kan. Nek pun dilampahi tenggene wau awal waktu badhe tarawih terus witir, maka mangke dalu pun boten disunahkan. Sehingga mangke dalu jenengan nek pengin qiyamul lail nggih ngelampani salat hajat, salat tahajud, salat tasbih, salat taubat, monggo. Mergo la witroni fil lail, tidak boleh ada 2 witir dalam satu malam. Mergo wis dilakoni teng awal. Lho apike ya apa? Nah, loro karone apik. Mergo ngenten. Jenengan nek ngelampahi salat witir badhe tarawih, niku jamaah mboten? Jamaah. Nah, niku berarti oleh keutamaane jamaah, tapi mboten pikantuk fadilahe wektu. Fadilah waktu tarawih witir niku dilampahi tenggene akhir malam, sepertiga malam. Niku oleh fadilah waktu. Lah kira-kira apik sing ndi, Pak? Dilakoni jam 2 munggah apa dilakoni badhe tarawih tapi jamaah? Ayo. Kira-kira apik sing ndi? Nek mbelani jam 2 munggah berarti salat witire kan ijen. Oleh keutamaan waktu tapi mboten jamaah. Tapi nek jenengan lampahi badhe tarawih mboten asal keutamaan waktu tapi oleh keutamaan jamaah. Nah, berarti utama sing ndi? Jamaah. Keutamaan jamaah niku luwih ngungkuli keutamaane wektu. Kecuali nek jenengan engko aku masih jam 2 iso jamaah, ya monggo. Nek jenengan pengin bugahi wong-wong ya monggo kersa. Ya oleh keutamaan jamaah, ya oleh keutamaan waktu, monggo. Jadi nek pengen dibarengno sak badane tahajud, hajat, tasbih, monggo mboten napa-napa. Pokoknya dalam satu malam tidak boleh ada 2 kali witir. Nek wis awal wis nglakoni witir mangke dalu mboten angsal.
Lek wau dereng lakoni witir berarti mangke dalu monggo tasih disunah. Lah lek engko pas jam kalih tangi nggih mesisan kalih sahur ngoten umpama. Lah niku witire dilakoni sadurunge salat hajat tahajud napa sakbare? Sakbare. Mergo sing sae niku witir dienggo penutup salat qiyamul lail. Jadi ngelakoni sholat hajat sih, atau sholat sunnah wudu, sholat sunnah hajat, tasbih, tahajud, semacam-macam itu terus ditutup kali sholat witir. Saya ini waktu niku, nonton gitu. Nonton nanti cekap ini. Nonton monggo. Tadi kan doa kunut itu kan hukumnya sunnah. Nggih. Seandainya ada seseorang misalnya sunnah kalau subuh nggak ada kunut itu nggak ini gitu, dia kayak wajib. Oh. Nah itu bagaimana itu? Nggih. Dados umpama pun kulino witir. Terus kita makmum. Dadi makmum posisi pripun nggih? Oh nggih masyaallah kunut wae tar witir. Kita pun kulino kunut. Kados kula tenetan kulino kunut. Dilala terus teng Ngawi niku golek sing kunut rada angel. Ten sini maksudku. Ten daerah sini niku golek kunut rada angel. Kalau salat mriku nggih mboten ngangge kunut, mriku mboten ngangge kunut. Nah, terus kita sebagai makmum ya napa? Karena waktu jedanya niku sebentar, maka tetap diperbolehkan melakukan kunut sendiri. Monggo. Tapi dengan catatan iki catatane. Napa doa kunute aja dawa, aja versi sing lengkap. Dados sing cedak-cedak mawon. Allahumma hdini fi man hadaitu wa afini fi man afait wa sallallahu ala langsung mboten napa. Aja sing dawa karena mangke ketinggalan imam ngoten. Karena imame gak kulino ruku, apa gak kulino kunut. Lah mangke nek sampai ketinggalan ya napa Ustaz? Nah, ngenten. Nek ketinggalan saking imam niku diparingi waktu utawa napa nggih diparingi toleransi sampai 3 rukun. Jadi kita jek kunut, imam pun sujud. Kita jek kunut. Terus imam lenggah, kita jek kunut, mboten napa-napa. Jek 2 kali berarti ketinggalan sujud kali lenggah. Nah, hati-hati nengke menek imam iku sampun salam. Imame salam kita jek kunut buyar. Batal malahan. Jadi nek ketinggalan itu ojo terlalu suwi. Minimal minimal sampai imam duduk di antara 2 sujud kita sampun bar doa kunut. Mergo wong nek wis kadung kulino doa kunut gak kunut itu rasane piye ngoten. Tapi sing penting niku wong derek imam. Sing wajib ku malah derek imam. Mutabaatul imam niku muqaddamun malah disikno malah diutamakno tinimbang belani doaku nut. Oh nenten malih